pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Roman. Sampun boten enten tenagane, damel ngimbangi liyane sing ketok enak uripe. Kadang kepitek klaran ngempet dadi tangisan, rodho panguripan bakal muter nanging mbuh sing pengen kaya ngene, terlahir rasuki pondo, sadar aku kalah rupa. Terserah kowe sayang do aku ora, aku ra maksa. Tapi yen wis bahas tresno, sing jelas aku sing selalu ono. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Pancen nasibku lahir dadi wong kiri, urip serba susah satermu apa anane. Pengen cinta-cintaan ben padha karo liyane, tapi sadar diri aku ora iso piye-piye. Gandeng kowe mbutuhke raka, sedangkan aku iki wong waras. Wis kalah rupa rasuke pondo, cintaku nikat kaitan gedene rasa. Aku pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa membuatmu bahagia. Mas Arga, Iya dok, ropang. Ropangnya artinya apa? ropangi pange iki enek artine. Apa? Pangapunten nek liyane niken mboten mawon. Alah, alah. Roh. Roda itu pasti berputar. Ora rondo panguripan mau. Kenapa wong kere selalu dicampakan? Membuat hatiku aja remuk kau abaikan. Tahunan kepikiran selalu terbayang-bayang, meski disepelekan ku coba mengusahakan. Romos rene ku berjuang, cintaku takkan pernah latah. Kowe tetap tak sanding, rasaku tak berpaling. Aku tiada tanding, ku pastikan happy ending. Aku pancen ora sempurna,
nganti tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung kanggo kowe yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hambo aku wis salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sih ana waktu nggo ketemu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan ya Ayo ya. Aku tak takon ya, Ken. ya Bang Tinggal ki asline kowe model. ya dek to Nah, tenang aja nangis nek. kayak lakonku Mas Takon. Dan iki sampe sumur. seru to wongnya nganti tekan saiki kowe ning ngendi aku ora ngerti kowe ning kono ya mbok karo sapa aku ning kene joko ati mung kanggo kowe yen ngerti
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku
Tering sampai saged bawah. Ojo munggah nuruti sik. apa Sampai bawah. karepmu tapi ojo sumelan ono dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane Rasku ora bakalan tersayangku ora bakal goyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin manduang matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina Aku bakal setia orang mungkin mandua matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina Minggu esuk atus mrebut kas tipis ning resepsimu nyekseni ijab kabul kowe robojomu statusku mbiyen pacar saiki tamu undangan kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan Nah, iki ya ya ini wis ready jam piro, Kak? baik mangan daging sapi karo maca Quran Terus nak kira dirapit jebol tamu undangan Yo, Mas. rasane bingung isih ra percaya telung sasi wingi aku isih pacarmu sebab saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok wagu awale indah kini berantakan kabeh cerita mbok rampungi nganggo undangan aku gagah teko ning resepsinan kowe sesandingan tak tinggal nyanyi dangdutan aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi aku
pas munggah ning pelaminan. Ya aku ngerti yen atiku mung monggo rekreasi. Aku sadar ku relakan walaupun sedikit ambyar. Alasanku milih dhewe mergo kowe nyepelekke karep pedhot bertahan saya apa. Kowe ra tau peduli sedangkan dhek gemati. Sampai jumpa, goodbye sayang aku rapi. Minggu esok atus mrupa ketipis ning resepsimu. Yokseni ijab kabul kowe robo jomu. Statusku biyen pacar, saiki tamu undangan. Kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Kelangan kowe aku oleh ijol prasmanan. Nanging piye maneh yen iki pancen dalane, aku karo kowe mung kekancan wae. Tutupno lakumu, tak rampungi nangisku. Muga awak dhewe tetep bahagia selalu. Nalika pisanan ketemu sliramu, tratapan ning jero dodoku. Esemu manis kang kaya madu, citramu endah kaya widodari. Gawe ayeme ati, endahe suaramu nalika tetembangan ning ati.
satu. Nanging piye maneh yen iki pancen telane, aku karo kowe mung kekancan wae. Tetep melakumu tarampungi nangisku, muga awak dhewe tetep bahagia selalu. Muga awak dhewe tetep bahagia selalu. Aku wis hafal tembok Sakinah lho. Ya, nek temu pramuka apa lho, Ran? Ora. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga, nelongso nanging kudu tak terima. Sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana, ngendi kasih sayange sing kaya cah liyane. Bapak ibu bingung dhewe-dhewe yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ninggalan dhewean. Ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene. Tak tampa panane
sliramu aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Seksine donya langit gedene rasaku tunggal
Siraku sumaku kang mancing sajroning kalbu sun memuji marang Gusti panjang kaku ngukir tresna sejati. Simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rabi wae. Aku rabi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok, setengah tua, iki awak lagi bosok, raleh duwe saka Simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran.
Jombang ora mempan, kadukon ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Kali rangga sabu Kak. Ting joget, ayo. Apa ini kan? 1, 2, 1, 2, kanan, kiri, betul. Terus ngawuren. Aku pancen wong randuwe, jare simbok aku sing ayu dhewe. Ijazahku SMP, pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal Jawa, irunge rada sempok. Setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya, kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan, kadukun ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren sak kulite, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Gila gigi nyanyi soro ya Mas. Lanange jagat dadi kaya Arjuna, ra kakean crita, susah seneng adepono. Geran aku lanang, golek apa padange dalan, ora terus takutang dadi lanang tenang.
original. Bapak ibu ngusahake mbah bicarane ra perlu melu ngrasake rekesane omah mewah mepet sawah ora kudu penting cukup kadang yo turah turu dhewe bapak jen jarang ngancani hilir tengah wengi bapak durung bali saya gedhe saya ngerti abote golek rezeki sing halal sing iso berkahi lanangi jagat dadi kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono geran aku lanang golek apa padange dalan ora terus takutang dadi lanang tenan lanangi jagat dadi kaya Arjuna ra kakean crita susah seneng adepono geran aku lanang golek apa padange dalan ora terus takutang dadi lanang tenan ora terus takutang dadi lanang tenan. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa amimbai ayu sang rina kusuma wijaya lungeng mekar lan semi puspita ing taman sari manglong manungsung wangi kalawan wulan endasari ngambarom sasmita sang kumbang wewayang ngrangsang pucuk sarining kambang kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mematri sajroning
asmara menunggu bertemu